Bali Edan lo piye Bali? ya wis lah pisan sekolah. Wis yo ning ngene cek ayo. Pas ayo apa tuh? Jajan luar biasa. Kayak kalau Pak Bon nek. Wah, gue yo ki. Wah, ayo tuh. Yo, ayo gas. Ya lah, jolek turu angel. Oh, cair dia nih. Ben edan tak go dhewe kok. Ayo iki macet eh. Cuman sak yo nang kaliran berapa? Kenapa ya, Pak? Kamu lho, dirusuhi cacah kamu lho. Nggih mboten napa-napa ta? Nggih, mboten. Kamu kelas apa to, Le? Adose kelas doso TOIB, Pak. Oh ya wis, nuwun, Le. Jane males sih malah sekolah iki. Foto tuh enggak gandeng pepet. Heeh. Memo sing rusuh wabon to. Oh, tak piye? Ambok ya dewangi malah dirusuhi karepe piye? Alah ya mung Pak Bon ora. Mbok wis saiki ngono njaluk ngapura sik wae. Males sawi. Kono sekolah ono. Ganggu wae. Wis karepmu. Mas ono ngono. Wah, lagi yo hati-hati le ono kami nek ditabrak. Oh, wis le. Tak ajeng ning kelas e, Pak. Nggih, kono hati-hati. Nggih. Sebenjing, Pak. Dinding, Pak. Pak mau si jalan sendi ban rusuh Pak Bon mboten kula nyuwun ngapura. Oh, apa le? Aku lagi ngerti. Kamu wong ya nabrak aku. Wis jaluk ngapura, coba celukan kon rene. Nggih, Pak, kula kene mriki. Ya mau diceluk Pak Yusuf dikonek utar 10. Ono apa ya? Aku ora di salah apa kok celuk. Ya, Bu, intine iki didelok kowe, Mas. Malah wis tak krono sik. Jai, Mas. Wis lah. Wis. Kesel-kesel ya. Ya. Wonten apa to, Pak? Memang dong ngangani Pak Bon to le. Pak Bon ki aja tok kangoni wis tuwa, kene kene ya golek duit. Kene kene ya golek ilmu. Ayo nek rawani jaluk ngapura tak kancani. Oh, nggih, Pak. Yo. Yo. Pak, iki wau to sing nggakoni jeneng Mas menyapu. Ayo wis. Wis kene lho ngene sik. Saiki kepiye karepmu kok nggakoni Pak Bon lagi nyapu? Mau anu, Pak. Lucu, Pak. Iseng, Pak. Ya aja ngono Pak Bon yo. Golek duit iki yo masih sekolahmu. Wis ngapunten, Pak. Saiki njaluk ngapura ono nek salaman. Ini ngapunten nggih, Pak Bon. Wis ra apa-apa le. Ya aku ki yo dhewe golek duit kok sampari. Ya wis ra apa, sekolah sing pinter le. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Wis kono lek done kelas. Nggih. Kon sek sinau kono. Wis pinter, Pak. Yo Pak, jeneng sing pinter ya le. Ya, siap.